Tapi aku kate curhat. Curhat apa kayak wong gerang bae? Aku kok iso lemu ya? Ndak apa seksi. Takkan Mas go adem paling kon. Kok iso? Iso wae, tapi ndak apa-apa con daripada aku wis gerang go nak cewek-cewek sing ngelirik. Iya mbakmu kok ayu yo. Ndak ero. Mbakku ayu, aku koyo ngene. Mbak ya kok iso ayu ngono pen ero rahasia ae aku. Apa tak jadi mbakku? Ndak Bener ayo, wae rahasia ae. Ayo. Ayo. Oh, Rebi, sepi temen jadi. Mana Yo, pohon ini. rapi dan gandengan lagi. Dan nih. Lah iya nih. Terbaik gandengan mau sawit dhewe enggak. Awakmu ya apa, Din? Kon tambah takon aku soal wanita kurang beruntung. Aduh. Salah takon berarti aku nih, Bro. Bro, kita ya apa bro? Yo lek aku ngene iki yo ono bae nek masih iku mau gak ayu sepiro. Sing penting iku iso gandeng, iso anget, ndak masalah. Mbok bene kisuk-kisuk ono penggantine, ya tak singkirno, ambek golek maneh ngono. Aduh. Ndak pilih-pilih, ndak oleh-oleh, Bro. Duh, Iya, bener sampean tiba iki. lah iya. Hmm. Yo enak sing aku saiki wis. Enak Iya. Oh iya. Hmm. Arek-arek iki apa si Eleng Putri? Sing arek kuliah itu ning ndi Oh. ngadem wae. Iya, terus apa ayo? Mau kabare mulai jadi. Ya Apa? boleh. Temenan ta kamu Yuri? Krungu-krungu aku teko arek-arek di kono. Toko merantau itu. Kok kuliah jadi? Iya iku ning Jember. Kuliah. Jember. Heeh. Wis suwi dah tau mulai. Yo lumayan saiki panjenengan jadwalnya arek kuliah iki praian iki. Oh, lek tak rasa-rasa iki lek arek kuliah, lek wis ndak mulai, iku biasa iku tambah kincong ngono lho rek. Rasane. Yo Bacet bro. kaya iki kinclong iki. Ya, iya tentu dia tambah apik bodine. Semok mestine. Aduh, Aduh, ngono iki. Aku dhewe Iya, bro. terbayang bisa buru eleng iki. Dari kancane adewe TK lah iku lah. iya sabene koncone dhewe iki. Iya. Oh iku. Iya. Aku dhewe yo suwi ndak tahu ketemu ya apa perubahan iki yo. Ya ayo. Ayo parani apa iki? Marani ta iya. Pasti noise ning kene apa ndak iku? Ya apa bro? Ah, iya. Ya omae. Iya wis. Ojo ketok areke, Ya, ketok gentengi bae seneng aku iki. Ya dadi Genteng rebutan itu, sih ayo. kowe iki kok. Yo. Ayo. Ayo wis rono. Ayo. Lek pancen koyo ngono ayo. Ayo. Wis. HP saiki beritae rada miris. Ana sing pembunuhan, ana sing meteng dhisik. Akeh-akeh iki wong selingkuh sing akeh saiki koyoke. Sik, tak ngomong putri sik. Put, bekno teh mama, Nduk. Ibu teh. Oh iya nak. Terima kasih ya. Enak ya lo Bu. Jagongan sih. Duh, ayo temenan hari iku lho. Ono. Iku arek iku sik dulur. Nek tamat nih. Oh iya, temenan. Ayo. Istimewa lek kayak ini coba ning dulu ya. Coba wis. Aduh. Tambah sikit sing iki bunyi iki. Sing temene ndi le? Aku ndak milih kabeh sajane, Bro.
Lah tak pilih kabeh ku udah keduman arek-arek. Iya, podo semok ke mangan iki, Bro. Masalah. Ya Allah. Subhanallah. Apa-apaan jane arek loro iki. Katene ngendi? Niki. Mampah. Mbok bilane tak melebu aku. Wis kono mlebu. Opo anu? Iya, ayo nak ngamar mbakmu ta? Ndak, paling terpesona mbak tadi kan mbakku. Ya wis ayo wis. Jangan rahasia. Ya. Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Cok? Amore. Iya, kono mangan-mangan kono. Iya, Bu. Ini Mbak Ibu. Oh, nek iku mau, golek ono, Jan. Mbok ning ndi iku mau, golek ono. Iya, Bu. Mbak. Apa Chan? Iki lho, Mbak Apika golek mean. Kate apa? Sedene keluar rahasia kecantikan mean. Rahasia apa? Nggak gak iso ayu ngono apa sih rahasiae? Ya wis gak ono rek, ya wis ngene-ngene tok aku gak ayu. Bukti lho arek-arek sedang ngundang-ngundang sampeyan. Masa Iya golongane arek-arek iku anggere rene ngapeni sampeyan. aku ndak percaya aku. Gak percaya wong. Wis ayo makan ayo. Yo, pancene Putri Ayu yo. Temenan ayu aduh. Justice ini. Aku tak kerek sandung mau ndak rosol. Jelas, Bos. Pancen arek pancen teko kono nih wis ayu. Istimewa iku. Istimewa. Ya, aku duwe rencana iki. Apa iki? Ya petimbang rasani Putri, ayo dhewe sayembara iki. Yo, kamu jual aku beli. Ya ayo Ya, siap, Bang. Tenan ta iki, Bos. Iya. Lah pancen ngono. Ya siap aku. Kamu kan ndak jawab, Bri. Ayo gas bae. Timbang dhewe rusak tak koncoan iki karo sayembara dhewe. Iya, iya. Ayo. ono ceklanku. Iya. Bos. Ayo. Oke. Cepet nih colongan berarti yo. Kalah cepet kecolongan nih. Pakat iki wis yo. Gede yo. Oke, Bos. Ada tak kono Mbak dukun bar iku. Iya. Ya mau Ayo. Ayo. Ayo rencana nih. Sip. Mancing ini asline enake ono sing ngancani. Pemane dikancani Putri. Tuh, enak kali ini. Kedak kan we. Enake hawane ning kene seger, suwi ndak tau dolan rene. Loh, sapa iku? Kayak tahu kenal. Loh Fahri, wah kesempatan iki. Ri, anu apa kan ning kene? Aku boleh gabung gak? Oleh. Duh. Wis arek dinasani. Maksudnya ngomong apa kan Ri? Ndak. Iki ngene lho nunggu. Ya. Suwe aku ri ndak tahu dolan rene tibake banyune ngalir yo bersih gonok sampahe. Iya, ngalir bersih. Kok cintaku padamu, titik. Saya awakmu iku ri, kok pasar laku seneng temenan repot kon. Enak. Supra lu. Temenan tau kamu. Wis mbombor iku lho kok anak iwake ri pancing muri. Iya. Oh, punya. Let. Sebut. Oleh apa ibu? Mari oleh PNS. Kamu. Yo. Jatuh. Kapok kon donos geradus ning kono ri. Aduh, lho
Ya apa sih kon iki? Loh, Putri. Ya iki lho, Put, sepurane, Put. Tak berseni iki lho. Duh, gini. Nak nih susu baik. Iya, aku susu mau dintani koncoku nang kono. Ngomong ketemu Putri. Put. Ya apa ya, Put? Kamu saiki duwe anu ta, duwe gandengan ta? Mbok ndak rokok. Yo aku yo asli yo seneng Put karo awakmu iki. Mulai sabene wis sing ngrasa aku tak pendem iki. Ya apa Put kirane? Awakmu gelem ta mbek aku? Butuh tak iso jawab saiki aku ke susu. Buka ae tak kabari ning WA sampai off yo. Oh ya wis. Iku wis santeni ya, Put. Kabarmu yo, kabarmu penting iki dari aku iki. Iya yo. Ya wis. Yo. Yo, hati-hati di jalan. Yo. Ya, iki syaratnya teko babari. Engko lek Putri ngangkai iki pasti katut ning aku. Bos aku pati dolan. Con kate nendi, Con? Kate dolan. Mbak, aku kok kepikiran Mas Dimas ya? Duh, apa kon? Aku kangen sama Mas Dimas, Mbak. Waduh, arek iki. Ya apa terus? Udah eru, Mbak. Ayo tak terani Mas Dimas. Ayo. Ya, iku Putri ambil adik nih. Ampu tenan manyen. Teko babari ku. Con, iku Dimas, Con. Oh iya. Dimas? Apa Put kon ndelok aku ta? Kangen ta kon? Ya apa sih wong aku duduk golek kon. Ki lho adikku. Jancuk, malah adik ini sing enek. Dimas! Iki aku. Mas! Apa kono? Lapok pek niku adikku. Ri, kon dia awakmu, kok terus kabeh. Lho, tidak teles ya apa bareng awak mari jeburno kali karo Putri. Awak mbok kok lesu. Mari teko babar, ibake sing cantol adi duduk mbakne. Aduh. Oh, sih. Enggak tepak ngene manyan. Nek tepat nasib dia dhewe iki. Mulai Paris iku. Lha iki arek awakmu kok lesu kabeh ngene. Apa kok awakmu kok lesu iki? Kok lemes kabeh ngene iki. Nasibe ndak tepak, Bro. Yo, apa omane? Mari mari. Aku main jeburno kali karo Putri. Terus kamu Teko babar, ibake adi sing cantol ibake. Tidak pernah aku iki lho. Aku ya jare Putri buru aku mari ketemu Putri. Jare ini kate dikabari engko ya kuwi. Ko teko WA mau tak anu Langsung, Kon? Iya, tak anu langsung areke. Engko bae wis, tak anu kabari teko WA. Wani temen awakmu. Ya katene. Awakmu tiba ya aku yang memenangi iki ben iki. Lho, oh sini ndi yo? Oh, anu iku. Situke iku. Mas Hendri yo. Iya. Paling ambek golek-golek bang. Iya sing golek mari. Iya suwe ndak ketemu mulai mau hari iku. Ayo diparani mari wis Ayo golek. diparani, Iya, iya. Ayo. Ini hari iku. Saat temennya aku senanam rasa seneng iki wis suwe karo sampean. Nah, kira-kira iku mau umpama dina iki aku ngutarakno rasa seneng karo sampean iki diterima apa ndak kira-kirane yo? Iya, nyen temenan ta. Oh, lek ning kene wis mulai biyen wis temenane wis pol-polan sajane. Sampai tak belan-belan opo sing duwe ning umat tak
dodol demi sampean iki saiki. Lek pancene sampean iki gelem nerimo aku, seneng iki masalah. Lan maneh aku duwe sesuatu lho karo sampean iki. Sesuatu apa? Wis mesti lek tak tok niku mau seneng ning sampean. Oh iya, iki lho barang sing kate arep tak keno. Mutiara hitam kanggo sampean. Wah, iki lek dijual iki puluhan juta, iki ratusan juta iki. Tapi demi sampean apa sing akan tak korbanno? Sampean kira-kira nerimo ndak nih? Nerima. Sing tak kei. Iya. Seneng ya. Ya kok kira-kira pas apa enggak ya cincin iki ning sampean? Lek pancen pas mesti iki jodoh karo. Buka. Iku dibayar Apa kawan iku? betul dadi anak. Jaring sayembara. Iya ndak menang awakmu. Bayangno maring. Ayo wis. Iya, bayangno. Wis ya. Bro. Tangi. Oh, arek-arek mondok kene kan bisa ngertian. Sayang kawan, putri dah. Oh, jelas ibu wis ketemu. Mbak aku wis cincin wis mati tak serani ning tangan. Malah dibugai ganggu aku bareng. Ya apa iki ya apa iki? Duh, lho, aku katene dikabari. Yo. Iki jangan tepak iki wis. Kabari aku. Aduh, jasik tibake iki lho. Putri iki lho. Ambek arek lanang liya, Bro. Delon iki. Nggih. Ya Allah. Ya